Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki tentang ilmu Al-Qur'an yang tertulis, Al-Qur'an yang ada di dalam diri manusia, Al-Qur'an yang tak tertangkap oleh akal. Nah, menika nggih. Lek sing wingi-wingi menika Al-Qur'an berjalan nggih mumpun menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an ingkang yang tertulis menika kita sedanten pun semerap termasuk umat-umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika mulai ngaos dididik dalam ilmu sing wonten tulisane, sing wonten ayatipun Allah ten Al-Qur'an yang tertulis menika enten madrasah, enten masjid, lan enten mushola, lan enten griya menika. Lah niku sedanten pun semerap Al-Qur'an yang tertulis menika nggih. Niku namung dados ajaran ingkang diwaca nggih enten parokaate dawa cendheke menika. Lah napa Al-Qur'an yang di dalam diri niku? Nah niku nggih. Al-Qur'an yang di dalam diri niku saged diparingi Allah, dateng Allah ilmu untuk disampaikan umum. Sesungguhnya namung nggih menika pantesipun kula kalih panjenengan pun nglampahi umur-umur ingkang sepuh menika nggih kudu nggadhahi istiqomah sing naminipun nggih istiqomah sholawat. Lah niku sholawat menika Allah ingkang sanjang, Allah ingkang nyuruh panjenengan kudu bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo menika alam-alam sedanten lan makhluk-makhluk Allah nggih bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Mongko ilmu sholawat menika lek lekaten dalam diri dalam menghadapi ngadep datang Allah, mangke dipilih datang Allah, diparingi semerap lebete menungso niki wonten napa mawon. Nggih lek secara akal nggih ilmu kedokteran, nggih ilmu fisik nika nggih pun semerap. Namung niki sing boten tertangkap oleh akal melalui sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng dalam diri manusia niki wonten huruf-huruf ingkang diayataken datang Allah. Lah niku mung saged diparingi dhateng Allah ketinggalan ten lebete tubuh manusia niki. Setunggalipun enten huruf alif tegak berdiri ten dada niki. Teng lebete malih enten lafalipun Allah niku ten wingkinge alif niku. Teng lebete malih sekujur tubuh niki khususe nggih tubuh niki enten suratul Al-Fatihah. Ayat-ayat menika nggih bahasaipun Allah. Ayate nggih ayatipun Allah. Teng lebete malih wonten malih teruh ten lebete malih wonten malih ayat ingkang teng lebet niku inna sholati wa nusuki mamagia ya mamamati. Lah niku nggih sagete ilmu niki diparingi semerap dateng Allah nggih dipilih dateng Allah, mboten saged dikepingini. Mboten saged kepingin diweruhi, mboten saged akal-akale menungso niki mboten. Namung niki saged dilalui ilmu sholawat ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nggih monggo menika panjenengan kalih kula kudu berpanutan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah napa fungsipun ayatipun Allah ingkang lebete ati niki, ingkang lebete menungso niki nggih kathah fungsine. Nggih, niku kudune diimani dhateng Allah bahwa sesungguhnya kita ini adalah juga Al-Qur'an. Nggih, Al-Qur'an berjalan nggih menika pun kula sanjangaken ilmu-ilmune nggih wingi meniku niki namung ilmune ingkang ditangletaken ayat-ayat meniku. Lah ten menungso meniki nggih ngoten. Di luar manusia ada Al-Qur'an yang tak tertangkap oleh akal. Lah niku nggih. Namung Allah ingkang maringi niku wau ten syariat Al-Qur'an yang terus enten wujude. Ayat-ayate Allah sing ditulis melalui kertas, melalui titah, melalui percetakan ngoten. Tapi sesungguhnya Al-Qur'an niku nggih jamane Rasulullah boten enten kertas, boten enten cetakan. Namung nggih menika pun semanjenengan semerap pun dicerita-ceritakaken
pun ditadosaken ilmu dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki wau sing dalam diri nggih ngoten, namung saged dipilih Allah dan dijadikan saksi oleh Allah di dalam diri ini juga termasuk ada ayat-ayat Allah. Lah niki sing teng luar diri niki wau. Lah teng luar diri niki wau kudune kita niki nggih gadahi istiqomah. Sing saben dintene niku dilakoni pada jam waktu yang tepat. Nggih, khususipun kula diparingi semrap dhateng Allah ijabah ngadhepken Allah niku mulai asar sampai isya menawi kabotan mulai jam 4:30 sampai maghrib niku kudu nggih dilampahi. Dalam kehidupan sehari-hari kudu jujur neng awake dhewe, jujur neng keluarga, jujur dalam perilaku kehidupan sehari-hari. Maka nanti Allah memberi tahu bahwa di luar diri ini ada ayat Allah, ada alam Al-Quran yang tak tertangkap oleh akal sehingga kita waktu melaksanakan ibadah neng Allah niku ada perwujudan keimanan yang dijalankan kepada Allah. Karena ini urusannya iman neng Allah, maka saya sebut wujud sifat keimanan datang Allah. Lah niku asalipun istiqomah ini enten dipengeluaraken di dalam diri datang Allah. Wujudipun lek kula kiyambak, lek panjenengan kiyambak niku ilmune namine perwujudan keimanan. Lah niku diperjalananaken dhateng Allah, dhateng alam-alam sing boten tertangkap oleh akal, termasuk ten alam niku enten alam Al-Quran yang ada lafal Allah membentuk alam buku besar yang tiada batas dalam pandangan. Satu alam niku, alam Al-Quran, alam Allah. Lah nggih niku alam yang tak tertangkap oleh akal niku kendake Allah, niku kurafat, niku dongeng, niku napa mboten panjenengan ora usah percaya. Tapi panjenengan nglampahi napa sing kula ucapaken niku wau, mangke panjenengan diparingi sebrap piyambak dhateng Allah. Nggih, ora usah percaya. Eco ngaos ten mriki. Dalane didudukaken, ceritane nggih diceritakaken, ilmune hake Allah sesungguhnya bisa membuat makhluk-makhluk hidup di dunia ini termasuk manusia yang mempunyai putra-putri asal barokahipun Allah tentunya lanten alam kubur lanten akhirat. Lah niku nggih niku buktine lek melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten sulit. Gampang. Lah alam Allah niku kados napa Mas Irul? Mboten enten napa-napa. Namung ten mriku sing ditangletaken niki krana ilmu Al-Quran yang diayatkan oleh Allah niku ten mriku enten lafalipun Allah membentuk besar ngoten satu alam. Tak ada apa-apa. Itu ada alam Al-Quran, terus ada alam Nur Muhammad. Di diri ini juga ada Nur Muhammad karena terciptanya alam semua ini terbuat dari Nur Muhammad sesungguhnya. Lah niku nggih. Panjenengan ngaos-ngaos mriki ten mriki mboten sampai ngendeng, mboten sampai jedel ten sirai panjenengan mikir, akhirnya mboten ketemu bongkote, mboten ketemu ilmune, mboten ketemu pucuke, akhirnya ngambang sedanten mboten ngimani dhateng Kanjeng Nabi, mboten ngimani dhateng Allah, akhirnya mung sekedar urip ning donya. Akhirnya nggih pun dilampah-lampahi kula kali panjenengan. Namun lek pun semrap ilmune ngeten iki sesungguhnya adalah Al-Quran ada beberapa ilmunya niki panjenengan imani, jenengan usah mikir, jenengan usah ngendeng, jenengan lampahi mawon, panjenengan pasrahaken mawon dhateng Allah, mangke Allah piyambak ingkang ngatur panjenengan. Amargi panjenengan niku makhluke Allah ingkang semerap bab kepentingan napa mawon panjenengan niku mangke diparingi dhateng Allah, napa malih ilmu-ilmu Allah, aja ilmuku lek kon ndemekno aku urip ning donya. Surga ilmu napa mawon diparingaken dhateng Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.